Nek ora motor iki. Kenceng motor lah jane mending kok. Motor iki to. Nulak ngono. Kene lho. Wah, jane kaya gede anu no. Kau masuk. Kurang main kok ngene. Hah? Kurang main kok. Gak no. Pengennya. Ini kok nang kita. Baca ditutune aku kan ora main kok ngene. Terus ini kita ora mudun. Awak. Ayo sak ngene iki to. Sak ngene iki to. Iya. Kapan ya jadi? Ya. Iya. Nah, Lagi gantung ini ya piye makan? Wih, gantungnya aja sampai ning kena meripat malah. Jualan. Kudu teko sangi sore. heeh, sore kuwi. Ben padha Lah itu kan motornya kan kenceng tuh iki. Ya. Motornya gitu gede ya. Apa jenenge rada dangak ae. entar yuyu Aja kenceng. mur tendangak ngono. Rada dangak dhisik. Kok ngene sak meneh iki. Nah, Kok iki? lebih dom ora. Telas ayo. Ya ampun. iki ketok cilik iki. Tinggi lho. Apa nih? Pane lho. Kuwi masih. Gede. Boleh. Kok boleh, Pak? Mripate iki ngene iki lho. Yuyu ngono kuwi. Gitu. Yo iya. Tapi rada metu wae, kok dipasang hidup iki ben gak ketok cara wong iki ngene lho. Ya sayu ngono. Heeh. Melas-melas. Iki menteleng apa Iki nyonya? menteleng no. Hei, Iki bulan apa tadi Weh. berarti? Kita Ayo. lah angan-angan tuh malah anu. Pomo Agustus sih wis wani ngono lho. Rupane. Heeh. Pomo Agustusan pomo tanggal banter-banter ya. gak mikir tanggal. Penting duwe. Yo kakao. Aku tuh gitu kan. Dekatene suwek. Dapat orang modal to. Orang. Direquest ini sewangsi lah kuwi. Sama lek gak jadi lho. Leset. Nah. Ya sak durunge tak tekoni solusi ngene-ngene malah lu gak nganu ngene Pak. Berarti gak isone nata langsung garapan model kayak Kidul. apa jenenge gak ngene iki gak plasikan ngene lho. Nyemune Pak, kalau kuwi bangga lor malah ya. Ini Pak. Tuh, 2 LT. Lek LC. Ben kapok. Iki lara tenan iki. Tenan masih Iki asli. kaya nggih sabetan ini ya bar kene jarang rong wulan. Lek foto kata kepada apa jasa sabetan ya. Aman. Gak iso ngono iki. Foto wis pokok kapruk ndase ngono lho. Biyen aku pertama bareng iki diwarai pakku yo ngono kuwi. Sabetan ngono kuwi. Ngene to. Malah. Oh. Dek sampahane sitok-sitok barangane, barang sitok-tok wong. Ini dia. So, ini di Ndak jeber ngono to. Iki cara
Ana iki rada dari menong. Dene beda bener pesene nek Tulungagung iki dadi gak Tulungagungan. Anu esuk pas garap iki rowene ngono. Wong graji-graji apa? Pah ya cedhek ora apa-apa. Oh, aku rono ngono. Tapi 23 kene sejo Mas. 23 lor iki. Beda 24 lor. Oh, 23 kene. mumpuk munggah sak sentinan. Munggahe ta? Ora mesti iki mlekare lho, kacake. Mlekare to. Iki kacake sak senti gede-gede. Tapi gue bakal 23 cuma kaya medley malah 23 cuma 23 gede. Iki saya sak ngirim gak kasih. Wis sing sampe kirim aku to. Pengen iki ngaruh ning nggone swara. Iya. Peduren ini iki. Suarane iki gak iso celak. Sedok ngono ya. Bluk. Biasane agak-agak. Kan biasane lek wong kabotan kan mesti ditipisine. Ini di jero. Malah suaranya mah ngaruh. Bluk kemudian suarane gak iso celak. Sampeyan tau anu ndak? Sing nek Joko Balelo sing garing-garingan gede lho. Wah, ya wis bola-balik to. Lah yo kuwi kandel-kandel to. Iya suarane tuk tuk gak iso ngono di sentek kok nganti ugel-ugel iki lara gak iso muni banter kok kuwi. Padahal malah dibenane Mbah Yo iki sing main terakhir iki ya. Gak iso muni banter kok. Wah, tak ngono lho. Tuk suarane Ndak gelem melos modele. gak gelem. Wis disowo gede. Ceklane iki plek anu gak kenceng ngene, mekar ngene lho. Heeh, dhek apa kayak garingan barang apa mau jukuke nglakar iki langsung segitiga ngene. Gak po enak. Jadi sampean kayak malah penak sing kenceng ngono kuwi ndak bakal. Jadi cara ancang-ancang nyentek barang iki enak. Jadi iki kok ya gak terlalu digawe piye ya rodok nyeper no kae modele. Mas gesung gantung pomo pipine pangendo lemu. Aku pomo siunge mabune rene. Ana naon iki? Yo kok nak ngono kok Merapane lek merapane dekate ngene iki. Ngene iki maksude dhuwur terus dek gitu. Jeplok ngene iki. tapi mripate kok ndak terlalu jeru ya. Gak bunder ngene iki model iki kok tengah. Iya ngono kae. Rada kaya ngetutne tatane iki. Oh, model kaya ngene ngono modele. Oh, berapa lho? Iku aku nyulap ning gone cete to. Ben ketok molong iki. Hidepe proto ora tak pasang wis ketok molong. Lah sing dingi ora tak idep yo an. Dene sing bareng dene idepe. Wis bolongan kabeh ngono kuwi. Template-template ini ora ditutupi apa lulang. Masih paku. Gawe ini kae. Ya aku ngerti carane penyeset. Berarti dhisik yo sak temune karane ya. Tapi yo sangar. So, wong yo apa lali kok piye ya. Iki wong Malang. Wong Malang. Tak duwe rapi. Ayo wong mikir ngono ya. Cok, kali. Gitu. Dikira mikir ngono model kaya mau rapane ciri kaya DKT ngono kuwi. Ora berapane.
Durunge barang wis ora usah duwe kayak mainan-mainan ini. Enggak usah. Mek sisik tok. Diplek TKT itu. Iya no. Iya wong trah Tidak nyuwun. oleh gak anu, malah gak anu. Mang libur, Bu. Lo libur nggih. Lagi ngepas nih. Lah ya. Betul libur betul. Lah kan tak pikir HP ngene iki pas panik gak. Piye lho. Saya tarik pun. Saya tarik. Arepe tak ngene tak pikir iki gak enek tulung agunge, gak enek klasikane, malian temune. Lah sing iki ngene, dirawan. Gak, tapi setengah rada kenceng. Wah, rada kenceng ngene modele. Ngene lho. Tapi sik dia melengkung lho sak tapi. Mlebu iki saiki. Oh iya paham Iya. paham. Tapi oleh ning gone kene. Oh. Jadi pemripati makan ndara sampai keturunan siok gitu lho. Gak koyo ngene iki. Ini kan sama iringan barang ya enek dalan. Kalau mau ngaruh barang ya ra ketok, barang dulu ya ra ketok wajahe lho. Nah, tak pikir gitu. Sopo iki? Besok kan tak melengkung. Barang begini tok. Di rumah barang ini sisi ada iki gak enek mainane biasa. Iki yo digawe ngene iki. Iya. Oh, iya kok ngene pomo. Lah wi cium kan lah garek kenceng tok. Ene tok ngono. Iya. Simple lho. Apa ngene ya Mas, apa jenenge male iki, plak-plak iki wis cukup mal. Cilik tapi Ndak kok paling burit dibegarne. ngono. Ngono, Mas. Berarti tak kabar nih. Heeh. Engko lek pamane anu tak titipne Caca apa piye? Male. Obat nang rono. Betul mana iki? Ngarepan Ora mobil dhewe wis ben golek. bolo dhewe. Iki tenan jimal kok pomo teko kene iki Apa gak usah dimba manut male sampeyan lho jare kuwi. ngono. Oh, Ya ora apa. megur praopane tok. Sama juga ora opane tok. Oh. Cengkere ro iki ae. Betul titik. Oh ya ngono. Tuan. Ini modelannya apa ya? Jodole. Plak jodole. Dia. Jodole celana Mas Deni. Ini iki modelannya. Tapi ora kecil Mas aku. Kur bro. Gak salah selawe yo. Selawe tapi nguwi ke. Ngomong apa ya? Nguli. Nek bagus. Itu garengan tok dah. Gitu ngono. Baru ono mate. Ya omong ya. Lagi ngomong ora duwe 5 10 lho. Oh, akeh nang ndek iki aku di DM sapa jenenge? Dari iki lho. Konde borongan telung gawenan 100. Terus Aku
Iki gelem mengae. Iya. Ya udah, aku dhewe juga tak gawe lho. Tapi ini cara tak gawe cor-coran nang tahun iki lho. Wis gak kuat iki. Jadi mulai kok kene iki wis segar. DKT? Oh. Terus siunge apa jenenge? Irunge iki mulai kok kene nganti kene. Iki rata kuwi, gare cepote tok kuwi. Itu lah kulit kayu sing set di gambar bersama nih. Iki padahal iki gak tau tak keproko anu lho. Pager apa anu gak tau. Nek kok anu gawe kuwi wis Dadi yo anu Mas yo wis wektune. wis wektu terang. Ya kene kat gombarong wis enek kok. Waru masa kuwi tangen iki. Cara kon pecahne. Angel. Tapi ya itu yo pomor kaine lor karo wakru aku yo seje. Seje. Jek anu kene metu-metu. Sama sik kumpul-kumpul atas-atas kene modele. Apa kene iki garing iki saw. Yo, suwi Mas kene ta. Lah lorane lah. Kaya gini iki padahal wis suwi ya kayune sampean iki. Yo, heeh 2-3 bulanan anak kan. Kuwi loran ngene iki wis Bentuk. Tuh. Wah siap pakai malah nih. Tapi sampean lek ngene iki malah suwi lho. Entah teko ya ada oh. Kudune iki kulite wis dilaki, dibakali bisa lek ngene Juni ngono kuwi kapuro. Mulane dhewe garapane sauran iso barongan. Aku ini ya jane kena sistem ngono iki. Cuma apa jenenge apa ape anu ki apa klasikan kan ya ukur-ukurane dhuwur-dhuwurane gede-gedenane iku lho. Berarti ndak iso matok sakmene sampe kaya ngomong enek sing golek 26 munggah selalu munggah ngono iki malah wedi gawe budak-budak. Paling ya tak belah-belah tok paling jujur mek tak belah tok ngono ora babak iki sampe kene. Tuh. Udah maiso cangkring apa? Tangan ya. Pokoknya palne iki. Gambiran ya cangkring cek ya. Cangkring. Sok dhuwur. Iki Saiki wis gede. ngisorane ape jaga ini nek